Kadang-kadang seniman simpatis mengguyung among prabowo wani tombok kanthi pamatuk gede sutradara lan produser Eka Suranti Sugeng Preksani.
pirantimu kok dipenake karben kepenak bir. Lah iya, bukan ini soalnya dia nang ini kira yo iki rasane yo enak tekan. Ini lho, Mas Gede. Wis ora wae dhewe kira yo gandeng. Aku bilang ndang mbok rapi-rapi. Oleh kesusu, banyak yang dulu sebise. Kok kesusu piye ta? Kenanya aku iki bendina ngomongane tanggane kuping iki rasane risih ngono lho. Takkan bagi. Sing jeneng wong liya kuwi anake mau maido ngelokke ngrasani. Yen ana wong seneng meri, yen ana wong sedih wis kudu. Ya. Oh, kita sing iki yo wis bebas. Ing sajroning dadaku ki ora ana wanita liya kejaba. Kuwi dadi pamane dadaku iki kecil. Iki sing ditulisane sajroning ati ki yo siji. Eka Suparti, Kanjeng Mas Tunggu pengen laras. Tunggal. Tunggal. Aku mau padake beres. Lah kok iki lho mau ki. Aku ki ngene iki wis mau ki rasane ngene iki kesepian kudune jenengan ki ora gak samino. Ada sasana gitu. Tangga sasmito. Sasmito ora tangga sasana. Yo, lah boleh Pak. Ayo rapi kok. Rapi kok bukan presenter wae terus cecer. Tapi stres we. Jadi ngeblaki sering nanti aja nanti di rumah kok kayak Aku ngomong bapakku yang kene iki kok ngomong karo bapak ndang rapi ayo. ya. Mergo kowe ora sono kepengin rabi udah keberayaan karo aku tak podo ning aja sakit. Nah, iki lho sing arek juga. Ya ora to. Aja kok seni. Mergo awake dhewe sing wis dadi bojone lah kudu nganggo anak bojo sing butuhake padha ora sithik. Lah wis yo pengen luwes modelan iki. Loh. Aku kok melu piye to? Aku iki kaya cah cilik intil. Loh, aku karo kowe lah yo tresnane wis. Nek cah cilik iki intil ora apa-apa. Nek cah gedhe yo ora ngerti nanging kon bulan dhewe. Aku kaget, aku diseneni ning Kanjeng Yesus. Pak Jaya. Ya ora ana perkara kak ora sambunge karo sing tak kendara. Aku jomo kakak aku karo mati yo melu. Ya kowe melu ora kurang gawe ribete aku ku mergo aku lumayan ndi. Kasih tak jujur gone sapa malane kepiye. Jeneng kowe melu ora dadi ribete aku. Jadi aku ki wong ribet-ribet lamu ngono. Kowe tegese kowe iki ora kersa tenan karo aku. Mung lamis, wong lanang kene mung lamis. Aku anggap wong sing tak omongke iki kanggo abang-abang lambe. Iki perkara sing negatif, mergo iki kanggo besuke awake dhewe sausé duwe anak turun. Tenang. Yo tenan to. Wis aku boro omah kawane. Cepat. Nah, kalau nggak aku ditinggalin kok. Ditinggalin. Kok ngomongnya itu? Tiga. Biasanya apa lu? Biasanya lu kan tinggalin kayak aku. Ya apa aku kan? Aku prasetyo. Terus nanti marah kowe ora bisa marah. Saya ono. Yo bakal sama sing nanti. Tenang kakak. Ya, oh ini mau main lain kali. Kembang miro Bina Dewi Rate Aku kangen Tura Koro Priyo Amung sliramu Yep
lan rati Berbuat suara manis suara baru suara apa suara kagus. Untuk bintik mancal tarangan ngomong kurang. Pusing bersirai ini. Gambaran bagus dilihat murah. Yo kakak kok sapa meneh ora nek wong nang sebelah sirah Salih nanti tua saja. tua atau Yang nanti kepengen mampu marangku. senang kuat ora Jangan deh. tenang Tapi kerja ujak-ujak deh. sama kan beliau Gak ada ujak-ujak deh. piye ta Gue itu maraton, terus jadi gue maraton, gue sikilku sudah nggak. Lalu orang sikilku nggak hilang. Nadyan tepe papanira tansuwa kawula nadapi janji Tenang, yo tenang tenang. tenang imbang nase Kurang bisa tak gambaran dengan mulai nanti musik aku lagi masuk aku, gue lagi sini. yo kakak sing hati-hati terus yo kakak yo kakak
Pada